Ngati sayang tansah sandingan kang kadya mimimin tuno setyeng katresna pujanku sayang mangya klanggengan mare bisa kasembatan antuk jatine katresna sineksen bulan kekencar ratri gurit jagat bareng kelawan si reki nata bunga ngerenggo tresno nyanding sliramu dene manis sesotyaku loro lopotan sanggandeng lan sira lelono wana coba tarajak godhong aku gemi janji suci kang wis tinali ya wiji tekane pati sumpah hati sayang tansah sandingan kang kadya mimimin tuno setyeng katresna pujanku sayang mangke klanggengan mere bisa kasembatan kantuk jatine kasetyan kakung putri sepuh muda sedaya sinambi ngarsa kawula kang rupane boten nyata kula niki laresan para
cekap kang dados atur kawula mugi samya sekecak bolekanila pramila yen wonten lepat kawula nyuwun ing pangarsama ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning asmara tresnaku kang tulus suci Rama Jaga malah mok plenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati apa wis ora kalimat sumpah janji ngomong aku sinek sen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti teluk ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci Rama Jaga malah mok plenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati perayaan ini yang besar sekali untuk meringati sore hari tasyakuran
hamengku gati kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun bunging pangarsa Sahadat loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacah agama nalika lagi perang tempur Bratayuda pancen nyata ana tlatah tanah Jawa agama Islam iku pancen luwih utama ngawituni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Syahid Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wayangan susah payah akeh beban lan uga ujian ning nyatane wali songo kasembatan anggen critake rukun Islam ing pemayangan sahadat loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacah agama nalika lagi perang tempur Bratayuda bayare zakat dan gambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku gambarane poso yen pungkasane munggah haji lamun kuwasa ginambar Kresna dadi ratu ingkang Astina Wanodya ayu utama gambar arum ing kusuma mulat leng brata agawe sengsem menolo
olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kaula ingkang miturut agama. Ayo para kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha kiyata anggone menghormat marang nyose Nabi Muhammad. Namun wong urip ora gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kang mulat. Iki seni datang nganggo kumpulan jenengane kesenian dayangan senadyan Allah kena kanggo hiburan kena dadi golek paseduluran oleh kesenian dayangan senadyan Allah kena kanggo hiburan uga dadi golek paseduluran.
Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged teng rawuhnya wonten ing keramaian punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodha ngatur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya bondo bau pikiran lan tenaga serta bantu kalawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita nyuwun dumateng pangeran saged ana tepi kewajiban ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan ingkang kautus dening pangeran kautus dening pangeran atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rawuhnya wonten ing keramaian punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha wong ayu tak enteni lilane wong tuaku nerima kowe sing sabar ya tresnaku ing tembe mburi bakal dadi duwekmu do Gusti sing tak puji paring ana dalan kanggo tresnaku abote wong nandang tresna tak belani nganti tekan pati tresnaku mung kanggo sira kusuma ayu sing merati awan bengi ora bisa lali tansah eling esemu nganti kapan aku ora ngerti iso nyandhik sliramu abote dadi wong sudara tresna tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujana tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak limati galor kidul mung jengkol paribasan turu klesetan uripku tansah cedhak pacobaan
sing sabar ya tresnaku ing tembe mburi bakal dadi duwekmu